jebul kae sing tak anti-anti wis saka rene Mbak Tuti ya Mbak Kejawi ngaturaken panuwun dumateng sagung para kadang panitia ugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Camat utawi ingkang mewakili Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek lan jajaranipun iya Mak lan ugi para punden anggota dewan ingkang kepareng rawuh iya malah ana nawala saka Bapak Dr. Andes Mujono MSI panjenengane selaku wakil ketua DPRD Kabupaten Madiun. Oh iya, sing insyaallah ya wayangan ya panjenengane. Sok tanggal 24 Agustus yen mboten salah. Ya, ngersake mari kangen wis diaturake karo aja dipleroki. Oh iya, kagem sedaya para pamirsa ingkang kepareng rawuh saking pepunden kula Bapak Dr. Andes Mujono MSI. Ya. Kok sebutne tak sebutne mergo ana layange tur ya ki layange ora kendel ana kancane kok lho ha iya ngono kuwi ya matur nuwun Pak Mujono nah jebul nduk sithik ya nduk
acara bersih desa wayangan Dalang Cahya Kuntadi ingkang mapan ana ing Darmareja iki malah dadi penelitian mahasiswa jurusan pedalangan isi Surakarta. Wis dadi skripsi utawa dadi tesis magepokan kelawan acara kaya bengi iki. Sing meneliti cah ngendi? Ya kuwi bocah saka Laladan Bonagung Mejayan, ya kuwi Tole Hafid. Ya, bocah ya teko. Ha iki. Mula rene Fit, men piyayi kene bangga men ngerti janjane sing kok teliti magepokan karo bersih desa wayangan Darmareja ki apa? Ayo. Mriki, diluke Mas Hafid. Ayo kene Mas Hafid. Ayo, kaya apa? Nah, iki lho, wis piyayine kaya Pak Carik pisan. Men warga masyarakat kene, ibu-ibu kene do bangga. Nang dhuwur Fit, nang dhuwur. Sugeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu, nggih. Aja Pak dosen ngono. Lah ning kene ya Pak Dalang ngono ae. Mergo lek Pak dosen iki bebanku abot malah ya. Heeh. Ha ya mergo ning kene iki karisene tok. Ha ya wis. Piye-piye iki magepokan karo penelitianmu ana ing Darmareja iki piye? Terangno diluke. Nggih, Pak. Ini kan skripsi saya mengambil pakliran jenengan kok saged diminati lebih dari 15 kali berturut-turut gitu, Pak. Diminati. Heeh. Lah ya di mana? Teng Desa Darmareja mriki. Oh iya. Sebabe apa sampean ya wis wawancara karo Piyayi Darmareja? Sampun, Pak. Jujur wae. Nggih. Ketoke jawabane Piyayi Darmareja kenapa kok sampai lebih dari 15 kali wayangan kula niku sebabe napa mang terang niku? Nggih. Niki jujur lho ya aja ditambah. Nggih, Pak. Nggih. Kula kan objektif mawon, Pak nggih. Objektif. Apa? Tidak memihak siapa-siapa. Jadi saya sebagai peneliti, Wah, lagi ngerti. Lah tak kira mahasiswa bae tukang ojek to kowe. Lagi mau apa ki mau? objektif, Pak. Objektif to. Iya, iya tukang. Objektif apa adanya. Pripun pendapatnya Piyayi mriki? Yang pertama niku dari segi catur, Pak. Catur sekak. Catur bujeng, Pak. Run dredeg teng mriki. Ora. Ben rada santai sampean lho. Catur ki apa sampean lak ya? Catur niku segala sesuatu di dalam pakliran yang memuat dialog, ginem, pocapan dan janturan, Pak. Oh iya, pokoknya bahasa yang diungkapkan oleh dalang itu catur. Catur, Piye? Dari informasi yang saya wawancarai dari warga masyarakat sini, bahasane jenengan niku sederhana, Pak. Sederhana. Nggih. Ora mung bahasane, regane ya sederhana. Khusus kangge Darmareja. Mergo aku pisanan mayang teng Medion teng mriki Mas Hafid. Nggih. Terus dari segi apa itu? Lakon itu memuat amanat yang baik bisa diserap oleh masyarakat mriki, Pak. Jadi warga masyarakat mriki itu suka dengan lakon yang banyak amanat, banyak pitutur seperti itu, Pak. jadi warga masyarakat ini menyerap amanat yang terkandung di dalam lakon. Nggih, hebatnya itu seperti itu, Pak. Nggih. Jadi tidak gimana ya, mboten nonton kok sindene sing ayu-ayu. Mboten kok nonton lagu-lagu nanging gimana Pak ya? Adil dalam artian ada yang nonton lakon, nonton lagon dan lelucone jenengan. Nggih, nggih. Ini yang kita tidak perlu menutup mata. Nggih, Pak. Sak perangan gede 50% bahkan lebih yen gelem ngakoni lho. Teko teng mriki butuhe mung arep mentelengi sinden ki ya akeh. Nggih, Pak. Jujur mawon Bapak Ibu, sing teko kene butuhe nyawang sinden wong ya teko. Lho, ngaku kabeh, nek ora masalah wong pancen kuwi vitamin. Ayo. Apa-apa. Terus apa neh? Dari pembagian waktu, Pak. Waktu. Nggih. Waktu niku penting karena apa? Penonton itu kan heterogen, Pak, berbeda-beda tujuannya ke sini ya seperti jenengan aturaken wau. Jadi pembagian waktu itu harus diperhatikan. Jejer sementen, limbukan sementen, perang gagal sementen, goro-goro sementen itu sangat diperhatikan oleh masyarakat mriki. Oh, ngaten. Nggih, padha kula ngedum teng sinden yoga ngono ya kula petung sing pas ngono ya pas padha karo wong kene to ya. Nggih. Ning anggere neng kene iki bareng tak dom aku ora aturan dhewe. Ning ora masalah wong karo bola ya to, Fit. Iya, Pak. Selanjutnya apa lagi? Dari selanjutnya niku kepribadian dalang, Pak.
Wah, iki sing ngeri sing medeni iki. Ayo. Ndi Mas Hamil? Rungokno Mil, iki lho Mil. Nggih. Dari kepribadian itu jenengan sangat dicintai oleh masyarakat mriki, Pak. Jenengan niku piyaine kalem, grabyak kados mekaten. Iya. Wah, ampun anu, Pak. Apa? Ampun bombong. Ora bombong, aku dilem ngono ya biasa bangsa kaya ngono. Apa gunane do ngelem lek ora nyawer, ya to, Fit? Iya, ngono kuwi ora ana gunane. Kali wingi niku kula wawancara to, Pak. Jenengan niku pertama kali teng mriki niku rambutnya sik gondrong, Pak. Heeh. Ternyata pacare jenengan dokter, Pak. Apa-apa? Pacare jenengan niku dokter. Kuwi aku mbiyen wis lali bangsa ngono kuwi, lali. Ngapunten lho, Bu. Asline kan mbiyen Bu Kesi tak pacaki dokter ngono lho. Sik Mas David. Iki aku malah lagi ngerti. Lho iki informasi anyar kanggone Bu Kesi. Nggih. Bener Pak Cahya pacare dokter sadurunge karo Bu Kesi. Nggih. Sopo? Wong endi? Ngapunten Bu, kula kan wingi namung di napa dawuhi, "Payok niku teng mriki pertama kali niku malah rambutnya gondrong niku mobilan kali dokter ngoten niku." Informasi saka sopo? Informasi Tur ngene Bu Kesi. Sik. Kula malah di Anu Fit, liyane. Piye sabetane apa apane lho? Ayo. Ora iki paling penting kanggone Bu Kesi kok iki tunggak sejarah. Sampean informasi saka bapak sapa? Engko tak golekane priyayine. Bu Kesi, dadi ngene Bu Kesi tak tengahi. Ora perlu sampean goleki. Kuwi lak tandha tresnane karo awake dhewe to. Iya. Ora usah kok goleki, takon karo aku. Pancen aku mbiyen tau gandeng karo dokter. Heeh. Takoni, ora mung dokter bidan dukun bayi tau aku mbiyen. Nah, ngono kuwi. Ora masalah itu kan masa lalu kaya Banowati mau lho, ora masalah. Yang penting kita Bu Kesi, kita membuat lembaran yang baru yang indah merekah bagaikan di surga. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Ya, aku pancen lek wis mbok rayu kaya ngono ki atiku gogloh kok, Pak. Sumpah wallahi demi Allah. Sithik ya Bu Kesi, sithik ya. Pas aku pacarku dokter mbiyen, nuwun sewu lho. Aja mbok bolak-baleni. Sithik, aku iki tau manyang nang kene iki delalahi masuk angin, arep disuntik. Tak suntik ya Mas. Jangan, aku saja yang nyuntik. Terus Fit, hub terus hub. Terus apa nih Fit? Ayo. Nggih. Terus saking pripun nggih Pak, jenengan kalih dalang-dalang lain kan kula nggih membandingkan kepada masyarakat niku lho. Bandingne apa nih? Dari segi sabetan dan lain-lain. Kan ngapunten nggih Pak. Kan dalang nika lebih anu sae Pak, sabetane kok mboten milih nika kula ngoten iki. Ternyata nu malah mboten tertarik Pak. Iya. Mboten Mas, mriki niku malah mboten pati ngematne sabetan ngoten. Oh. Jadi sabetan niku nggak perlu yang berlebihan, yang penting niku saged terap kalih wangun ngoten Pak. Oh iya. Sampeyan lak ya dalang to. Nggih Pak. Khusus sampeyan aja ngomong liya lho ya. Iya. Tak bocori. Nggih. Ben diasi karo desa ngendi upamane Wates apa Bonagung utawa Darmareja. Lek sampean mayang pisanan bersih desa ning desa kono. Nun sewu, saka papat ki uyuwana kabeh. Ora guyon Fit. Iya, Pak. Ngono ya. Ada lagi? Cukup Pak pun dredeg kula. Oh iya wes. Terima kasih. Ini adalah putra daerah dari Mejayan Mas Hafid. Tepuk tangan untuk Mas Hafid. Sudah mengangkat harkat martabat budaya adat yang ada di Darmareja. Kene ya Fit. Matur suwun Pak nggih. Nggih, matur nuwun. Mas Hafid luar biasa. Ya. Coba aja dipleroki pamundhute Pak Mujono. Ya, kaya apa? Ya Mas Noval saking jenengan Mas. Yo. Katur Bapak Dr. Andes Mujono MSI. Aja dipleroki. Dados. Yo sing Genduk Birgita Ayu saking Kota Tahu Kediri. Nggih, Pak Dalang. Wis nate nderekne Bapak ning Darmareja. Sampun. Ping pira, Nduk? 2 niki, Pak. 2 lagi ya. Nggih, kula niki nggih nggumun lho, Pak. Jenengan kan 15 kali teng mriki. Lah kok Lebih, kula malah. mung 2 tok to, Pak?
Kula kok mung ping 2 tok. Kowe kelahiran tahun piro? Kowe lahirmu lagi ya. Aku lahir kuwi tahun 1000. Ayo. Tuwek pun to Pak jenengan Pak. Lah iya wong ya ora apa-apa. Kaya ngene iki Bapak Ibu Darmareja len tresnani karo budaya. Piye pendapatmu ngono iki? Hebat Pak, penontonnya kata ibu-ibu dari tahun ke tahun selalu semangat nggih Pak. Maksud kula niku kan biasanipun kan nek ping 15 kali niku kan bosen apa pripun to Pak. Niki mboten Pak, ibu-ibu iki kula tekono Pak. Mbak Birgita kok ya kenal aku ki ya gumun lho Pak. Oh, gaul no piyai kene kulino mirsani teng Kuntadi Channel kalian teng Sakti TV nggih Bu. Sakti TV. Setiap siang jam pinten Bu Lek Awan? Jam 12 nganti jam pinten? Nganti jam 2. Lho apale kaya ngono. Kuwi setiap hari lho kuwi. Ayo. Hebat berarti Pak. Tepuk tangan untuk keluarga besar Desa Darmareja. Oh, kaya ngono kuwi. Lek to. Nggih. Lek mbiyen iki kene gur ibu-ibu tur jumlahe saya akeh. Mong rencanane iki musala iki arep diundurne rono. Ayo men saya kebak. Tur mbiyen anak-anak ngene iki ora enek bir nang kene iki ora enek. Apa nggih Pak? Iki enek bocah 1 2 3 4 nang kene ya enek bocah ning kaya ngono kuwi. Heeh. Ya semoga-moga seni wayang tetap berkembang sepanjang masa ya Bir ya. Nggih, amin. Nggih. Sik, engko pilihan lagune sing ndi? Tak maca sik ya. Nggih. Pak PJ Kepala Desa, Bapak Dalang kula nyuwun gending Ibu Pertiwi. Wah, iya. Aduh. Ayo, Ibu Pertiwi tak gendang tundung. Ayo. Kalih kapilut. Wah, nggih. Ugi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang lan sedaya kru Madangkara. Badhe nyuwun lagu Langgam Sri Huning Slendra Sanga jineman kandhek pelok 5 ingkang badhe nyekar Zakira nderek ajar kendel Pak Dalang nembe kelas gangsal mlebet niki enten kirangi nyuwun pangapunten sembah nuwun Pak Dalang saking kula ibu-ibu Darma Selatan ingkang wonten sakidulipun panggung nggih Bu mangke kula aturke jangan kuwatir nggih saking ketua LAD Darmareja nyuwun Bang Wetan mangke kula aturaken. Ha nggih. Sik nggih. Ugi saking Bapak Suradi mantan kepala desa Darmareja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng mangkarya Mas Cahya Kuntadi mugi-mugi pinaringan lancar slamet kanthi rahayu widodo kali saking Sambikala. Sakbadane makarya ugi katuran pinarak wonten gubuk kula Mas Cahya nyuwun pangapunten kangge tombo kangen kula nyuwun gending podang kuning matur sembah nuwun tertanda Pak Suradi. Ha nggih. Ugi saking Bapak Kepala Desa Bon Agung Mejayan. Assalamualaikum Pak Cahya Kuntadi. Waalaikumsalam. Nyuwun gending pepiling. Gending menika kagem para tamu undangan saha sedaya warga Darmareja. Wabil khusus kagem Mas Kades Darmo. Mugi pagelaran wayang dalu menika pikantuk berkah saha kelancaran saking Allah Subhanahu wa taala. Jumbuh kalian hajatipun sedaya warga Darmareja. Pangapunten dalem boten saged sowan undanganipun Mas Lurah Darmareja awit dalem nembe boten enak badan. Nggih. Sampun kesupen tanggal 3 malam 4 Agustus wonten Kebon Agung. Nggih siap Pak Lurah. Enggal sehat Pak Lurah. Nggih. Piye pedang kuning? Lah niku enten sing tasih ditutup niki lho Pak, dereng. Endi to? Iki lho Pak. Sing ndi? Sing kandel iki lho. Iki lho. Mripatmu ya roh ae to. Ya roh Pak, angger kandel aku seneng. Oh iya, sik. Sabar. Kowe angger ngerti amplop ngono raimu malah kaya kotak amal ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur Bu Cange mugi tansah pinaringan sehat lancar rezekinipun. Amin. Ugi barokah sedayanipun kru lan ugi Bu Kesi dan kawan-kawan. Nyuwun gending selendang biru digantos selendang putih. Ki piye to ki maksude iki? Ha iki apa iki maksude? Ayo selendang putih. Ayo nggih. Mekarlah bunga terate. Oh nggih. Salam kagem Mas Ketua Ranting Bapak PJ Darmareja. Nggih. Ugi salam kagem sedaya keluarga besar PSHT matur sembah nuwun. Wassalam dari tim parkir. Ah kuwi Evir.
Lah itu belum. Mripatmu apal men to? Ya aku ya apal lho, Pak. Wis tak waca ki mah lho. Mari kangen karo aja dipeliroki kok Pak Mujono. Piye njaluk dibuka ngono piye? Senembang sinten? Mau mari kangen senembang sinten? Mbak Tuti no. Sinden apa dudu, Pak? Sinden. Berarti ya duite tinggo sinden. Duit sing ndi maksudnya? Ning jero kuwi lho, Pak. Loh, ngono ya saka Pak Mujono lak diparingne aku, ya to. Bar kuwi engko perkara tak nene sinden utawa ora kan iki tergantung aku. Sampai jenengan nembang mboten? Ora nembang. Ya iya berarti kan duitnya tinggal sing nembang. Loh. Enten lho Pak tulisane teng ngriku. Endi to? Aku ki yo Tak ketok. wacane Pak. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang nyuwun gending mari kangen 2 aja dipleroki kagem sedaya pamiarsa ada saweran 500.000 untuk Mbak Sinden terkhusus bir kita 1 juta Pak iki lho Pak 1 juta Set to sik bir aku mripatku tek ra roh iki endi to iki? ya Allah Pak kae lho Pak Saking Bapak Dr. Andes Mujono MSI sik tak padangke sik. Aku iso ra roh 1 juta iki ning endi to? Wakil Ketua DPRD Kabupaten Madiun jelas toh? Ayo. Sugeng dalu Pak Dalang nyuwun gending mari kangen aja dipleroki. Kagem sedaya pamirsa, ora neng liyane. Enak Pak. Endi to? Teng mriki lho Pak, iki lho Pak, iso dhewe cilik nganti ra ketok. Oh, 1 juta untuk Mbak Bir kita. Oh nggih, menika wonten arta sekedhik minangka tandha tresna khusus Pak Dalang mboten kangge sinden. Siap. Loh, ora ngono Kak, 1 juta. Tapi ye Kuwi ya tulisane Pak, dinggo bir kita 1 juta, dinggo Mbak Sinden ki 500 dadi 1.500.000 isine wi Pak. Jenengan buka to. jangkrik aku isuk mulih tombok carane ngono kuwi. Ya ora. Sik. Wah, iki bahaya iki. iki. Iki jujur, Pak. Nah, iki tak buka wis seksinen ya. Heeh. Nah, tak hitunge amit 1000 ya. Iki 1 2 250 tik omong 1 juta kondi kowe iki lho. Pak Mujiono kurang 1.300.000 Pak. Oh, alah arep ngemis to kowe. Ngisin-ngisini ora ngusinden kondang lari sok ngemis ora. Lho. Saweran iki duite sinden, Pak. Pira iki pira? 200. 50 to? 250 to, ya to. 1 2 250 to? Ya, 250. Ya, iki 150 nggih kowe. Dah, lah sing 100. Loh, sing jenenge pembayarane ngangge pajak rumah samu piye? Jenengan dalang mboten, Pak? Dalang. Sugih mboten? Biasa. Sugih ora? Ya wis lumayan. Sugih lho Pak, jenengan kok dengane sugih niku amin ngoten lho Pak. Amin. Lah berarti kuwi 100 sira kangge Pak, dinggo sing kaum-kaum membutuhkan iki. Oh iya. Nyoh panganan kono ya wis. Ayo. Cinduk laris. Loh, Pak, sindane 6 berarti kurang 1 Pak. Lah aku malih tombokno ki malian. Ya jenengan sebagai seorang dalang ya kudune ngoten jenengan mayang bedina lho Pak. Wis ora apa-apa timbang kakean ngomong kowe. Ngisin-ngisine aku 15 tahun nang kene kok wirang-wirangne. Kowe tahun ngarep rasa melu lho. Kula lah ditanggap dhewe karo Pak Mujiono, Pak. Nggih to, Pak? Mboten. Nggih, bapake lho mantuk-mantuk Pak ini ceket kali kula. Wis. Iki malih. Kurang pira? 50.000. Susuk 50 nya. Ya gak usah susuk. Iki jane sinden apa copet ora. Ya ben ra apa-apa. Ora masalah. David lah ngene iki aja mlebone penelitian lho ya. Igur menghibur. Ayo milih apa? Tembange sing ndi? Ayo kudu sembodo lho. Niku wae enten podang kuning. Heeh. Nggih, podang kuning kemawon, Pak. Sing apik lho ya. Iya ya, Pak. Nganti elek. 350 tok. Ayo. Nganti elek tak tarik 700. Lah malah 700 lho, Pak. Heeh, sak gajimu katut minggu. Ayo. Aja to, Pak. Iya. Tembang sing apik Bir, ayo Bir. Bawani, ayo. Nadyan wujuh temong paksi Carane ngene ra sido bathi aku wis. ya Allah Pak jenengane dalang sugih duit 350 ya ramjanan Aku ora ngomong karo awakmu, aku ngomong karo aku dhewe. oh tak Nyaut-nyaut kira karo senengane aku. ora. Ayo. Nenu.
nenunanu halus manis nang sam make ayo bocah yo ayu ora masalah bocah ayu dedeke yo entuk suarane yo becik apik ayo lah aku meneh karo Birgita iki tak anggap kaya meneh karo anakku dhewe ora masalah bir asline ora mung gur 350 wong mbok bengi iki kowe njaluk 5 juta tak kei ayo tenan ya Pak nan ning yo kuwi setahun melu aku ora bayaran we nggih kula niku matur nuwun Pak kagem Ibu sinten wau Bu ingkang maringi tahu kalih tempe Pak Heru matur nuwun Pak Heru tahune enak tahu tuna Pak Heru to Pak Heru oh asmane Pak Heru Pak Heru nggih. oh iya nggih matur nuwun diparingi tahu kaya tempe kula malih kelingan tahu kula Pak tahu apa tahuku tahu takwa to iya tahune iki lho Pak kuning kaya tahuku to Pak oh nah, tahu Kediri nah cobinan Pak tahune gak sih entah no ora mateng iki digoreng iki yo engko tak pangane mosok aku dalang mangan ora ya ala-ala padine njuk didulang ora sudi ora paling lek ndulang aku yang ngentekne dhuwitku engko alan ayo wis tak nembange sing apik ayo nonano golek isi podang jenah ugi wonten dawuh saking Bapak Hari Wuryanto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Cahyo. Waalaikumsalam. Sugeng ayahi jejiban. Salam katur Pak Kades lan sedaya masyarakat Ndarmareja sugeng awontenaken bersih desa mugi resik desane resik manahipun kasembatan gegayuwanipun amin ya rabbal alamin sungkem kula Pak Hariwur kunjuk panjenengan sembah nuwun ya Bir Iba bunga nyanding bisa dadi tambah monggo podang kuning dipun aturaken buka celuk saka sampean Mbak Birgita yuk tarik esok awan ning omah
Buding Klitorejo Sugeng Laras, Pak Haji Daryono Klitorejo Sugeng mirsani. Terima kasih Mbak Birgita ya. Lah sak menika engko ndak selak ngantuk genduk Zakira ayo ingkang kelas gangsal SD menika monggo minggah wonten panggung mriki ayo. Mbak Zakira ini adalah generasi hebat dari Desa Darmorejo. Tur calone sing ditembangke iki ora sembranan jineman kandhek e. Ayo. Nggak disupoti ngangge panas-panas melaku mas. Iki lagu kase Piyayi Madiun Jakarta, janji rukun tetap merdeka. Mangga nggih ngurmati anak wedok. Dados. Bapak Ibu tembang bareng-bareng niki lagu khas jenengan. Kerangin yo. Bareng-bareng yo. Monggo Bapak Ibu yo. Panas-panas mlaku Surabaya geger mung simeng Madiun Jakarta ganti rukun tetap merdeka. Bapak Ibu mriki tasih apal kelingan lagu niki. Kelingan nggih. Saniki tanpa ngangge gamelan cobi. Men dibarengi karo ibu-ibu waranggono mriki. Panas-panas mlaku 1 2 3. Panas-panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret dlamane Surabaya. Surabaya
Iki lek ora wong Darmareja iki mokal iso kaya kene iki lho. Kok iso apal luar biasa. Jenengan mugi-mugi tansah pinaringan sehat murah rezeki. Oh, kaya ngono kuwi lho. So, Narso lingguwa nyapa kowe nang kono. Ya elok Bu jenengan, elok luar biasa. Genduk sapa mau jenenge? Zakira. Zakira nggih. Assalamualaikum. Ngasta mic. Orang anu no cedakne tutuk ngeri. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kelas pinten? Gangsal. Gangsal. SD pundi? Majayan setunggal. Majayan 1. Bapake asmane sinten? Evan. Kok kewan piye to? Ada Pak. Sing jelas to, Evan. Pak Evan. Lah mula sing jelas ngono, Pak Evan ngono ayo. Mau Evan ngono tok ayo. Ibuke sinten asmane? Bu Rizka. Bu Bu Rizka. Nggih. Sampean pengen nembang tahu melu lomba. Heeh. Lomba ben untuk piala kae lho. Pernah tumut lomba? Pernah. Juara. Juara. Tingkat Teman dengan kecamatan. tingkat kecamatan. Juara pinten? 2. 2 elok. 2 luwih apik timbang 1. 1 karo 2 ya akeh 2 nduk. Tak kandhani. Ra apa-apa, ra masalah. Sampeyan pengen nembang dhisik iki Kandhek apa Sri Uning? Kandhek. Ayo, angel lho nduk iki nduk. Mboten napa-napa, wani tenan. Nggih, mboten napa-napa. Lho ngene iki lho bocah sik semene kelas 5 SD lek karo mik iki gila sian ya. Lek sindan-sindan karo mik iki kudu ngokop ae. Ayo lek ora dicedhakne ya ora muni kok ayo. Nganti likaten ayo. Yo saiki jineman Kandhek nggih. Genduk Zakira. Coba kaya apa? Lek apik aja kuwatir, wis. Nano. Ayo. Pun. Luar biasa ya, halus suarane apik tenan iki. Elak tenan. Terus Dek, ali-alimu ya Mas kuwi, Nduk. Mboten ora apa-apa ora kudu ngangge Mas nggih. Nek ngangge Mas padha karo ngundang copet ngalan nggih. Nano. Ayo. Mong sira wong merati dasar dewas gandes luas sak solae cunduk kandang mati ngambar-ambar amrek wangi ngagem rimo wangi minggu anggem sepi hati Ayo. kaya Tepuk tangan luar biasa iki. Wah, elok tenan Cahayu. Mboten sik tak takon sik. Sing ngajari sinten? Gurune jenengan sinten? Pak Yoni. Pak Titiyoni Gondoyoni kae. Pak Yoni Barata. Nggih. Oh, mbiyen iki penabuhe Pak Cahyo Kuntadi mbiyen. Ning saiki pun dadi guru, pun dadi dalang hebat wonten mriki. Nggih. Manut ya karo gurune ya. Nggih. Rata-rata orang sukses ketika tidak terbercik pikiran jelek maupun negatif, bahkan meremehkan kepada guru. Yang sampean pengen mulya, hargai, hormati gurumu dan selalu doakan gurumu, ya. Nggih. Engko iso sampean iso uripe saya penak.
gaya ali-ali ora mung gembreng ngono kuwi masuk bakal ya. Nggih, aku iki karo bocah ini gampang welas. Jane karo Birgita iki aku jane ora ikhlas mau. Nek karo cah semene iki nyonduk. Niki pinten? Kosek to alon-alon sik. Kosek takon niki pinten? 200. 200. Nggih. Sampeyan lek sekolah sangune pinten tiap hari? 10.000. Kakean berarti iki ya. 200 nggih. Ning niki mboten anu ditabung nggih, ditabung. Lek perlu tumbasne buku, alat tulis utawa tinggi bayar SPP utawi napa kemawon sing positif, ngoten nggih? Kangge jenengan. Purun? Purun. Kok mboten purun? Purun. Nyapa mboten purun? Oh iya aja merengut kaya ngono, nyo. 200 ngono, Ngapa? Salim, oh iya. Ning arep nembang Sriuning apa ora? Nggih. Nah, ya gelem Sriuning kok tak tambahi 20. Saiki lek Sriuning sampean gelem ora jumeneng nang kene. Ora perkara piye-piye, ora babakan tata krama ning uji mental karo ngadeg wani ora? Jumeneng, berdiri. Wani ora? Lek wani tak tambahi 200 engkas engko. Ayo. Ngono kuwi. Mergo aku bar kecewa ndingi Bu Kesi iki aku ngadeg suwi malah dhek ning pasar kok. Ayo. Nggih, pripun? Siap nggih? Nggih, Sriuning. Nggih, kaya apa? Dan elah. Zakira. Nggih. Nama lengkapnya siapa ta, Nduk? Zakira Nadifatul Azhara. Siapa? Alon-alon men jelas. Zakira Nadifatul Azhara. Nadifatul Azhara. Apa artinya itu? Gak tahu. Oh, yes. Bener. Top. Ayo, sing kudu ngerti lah bapak ibumu ya. Nah, sempetnya bengi iki kowe golek dhuwit ngono ya. Ayo, nggih. Coba kaya apa? Sriuning. Ngerti ora? Sriuning karyane sapa? Bapak sampean. Lah ya Pak kuwi sapa? Mbah Wagiman apa sapa kuwi ya jelaske. Mbah Sukron. Sukron sapa? Suwondo. Elok, tambahi. Ya. Lah, ya. Engko nembange sik tambah 200 ngono ya. Nggih. Ning tulung engko nganti wayangan rampung aja lunga, engko tak jaluk separo ya. Ora, Yo, coba. Nggih. Lek kaya arep maca Al-Qur'an ae, ya. A'udzubillahi minasyaiton. Mboten apal ta, Nduk? Mboten apal. Sekedhik wis maca ora apa-apa, ya ora masalah. Nggih, yo. Nano semanten. Yo. Bawa mboten? Dalam Ngangge bawa mboten? buatan. Oh mboten ta, oh layak kok anu. Berarti langsung Sriuning ngono. Oh nggih. Ya aku sing kleru, sorry. Ayo. Layak bocah bingung emak-emek ayo. Bae ora ngangge bawa, ayo. Wah, 200 ora bawa iki piye? Ora apa-apa. Sriuning mus ngono ya. Nggih, coba. Ya. Sriuning mustika tuban laku tresna lan saboyo pati marang Raden Wiranoyo kang wis prasaja andur
tepuk tangan para lenggah. Tak kira Nduk. Nah. Iki Sri Uninge nggih. Pun nggih. Nggih, taun ngajeng pengen nyumbang bawa melih mboten nembang melih mboten. Nggih lho. Ning ya kuwi taun ngarep 150 ya. Kenapa-napa, pokoknya belajar terus semangat ya Nduk ya. Semangat ya. Kuwi salim karo Mbak Winong barang kuwi dikumpliti kaya kuwi. Kuwi karo Mbak Bir Bintang kuwi kaya. Kuwi karo nenek. Ayo. Kuwi Nyai Ronggeng. Ayo. Terima kasih. Oke, matur sembah nuwun nggih. Luar biasa. Darmareja iki pancen desa budaya tenan, piyayine nyeni. Ha iya. Mau nembang Madiun Jakarta ya nyatane apike kaya ngono iki bocah sik umur isih kelas 5 SD parandene nembang ya tatake kaya ngono ya lancar. Iya, Aja lali mau mburi kelir para panitia penggemar Winong ceria ngersakake ya kuwi ninggal katresnan, Mak. Ya, bapak-bapak panitia sing wis foto karo awake dhewe ning mburi kelir mau. Ya. Mula Kang mangkono ya, Nong. Ya. Kun tak tang. Ya. Nimas Ayu Winong Nawangse. Oke, yo. Iya bintangnya Madangkara. Tenan. Menika pernahipun jatosipun pulunan kula ponakanipun Bu Kesi. Ning nyatanipun wegah kalah karo bulike, mbiyen bulike dadi waranggana sing multi talenta, saiki ponakane ya dadi waranggana sing hebat tenan. Ya, ning kamera ning YouTube jan cantike ora umum. Tenan. Saya alise iki aja kuwandel. Ha iya wis kaya ngono. Mongko jane kuwi ya gur lukisan. Ha iya wis ben. Pripun Pak mboten dilukis, Pak? Ha iya ning dadi lak ya apik to, Nong. Nggih, niku teknik lho, Pak. Niku teknik. Teknik apa? Teknik make up itu. Oh, make up. Itu. Ngene ngangge apa lek mung ireng apa? Angus. Pakai. Ya enggak lah, pakai eyebrow. Apa jenenge? Eyebrow pensil. Oh, oke, Bro. Ayo. Eyebrow pensil. Pensil alis. Ngene nganti pirang tahun lemu belajar ngelukis alis ngene? Wah, lama, Pak. Lama. Saya sejak SMP itu sudah dandan sendiri, Pak. Jadi prosesnya panjang. Iya. Seperti itu. Syukur lek seneng sing panjang kuwi. Prosese kuwi lho, prosese. Ayo, Nggih, kula manjan remene sing panjang, Pak. Ah wis ora. Kaya entuk dalan ora gitu. Iki lho bapak-bapak panitia mau sing seragame apa kuwi batik mau ngersake Pak Dalang pokoke ninggal katresnan Winong Pak Dalang ngono kuwi. Kuwi. Pak nggih panjang. Non? Pak nggih panjang. Hah? Anu semangate. Semangate panjang ora. Iya. Niku le, Pak. Bocah sik semono lek omong maring tratap ora ya. Ayo Winong Nawangse. Dibawani Nong. Ayo. Mburi kelir iki budaya wis panjang-panjang. Ayo. Tenang. Jaranan dangdut kreasi rineng koin
tambahan langgam, kedua jaranke. Ya, maka winong nawangse. Ya, Nduk. Terima kasih. Nah, bisa menggetarkan kantor desa Darmorejo ya. Makasih Nong, makasih. Ya. Kaya sing dingendikake Mas Hafid mau setelah penelitian Piyayi Darmorejo ki komplit. Ya, ora mung lagone, ora mung lucone ning lakone kudu kecekel. Ya, Yo, muga-muga tetep ndedonga ing wulan sura, pengasih saka Hyang Agung tansah sumanding ana ing warga masyarakat Darmorejo. Ya, Mak, ya. Ya mlebu kono, Nduk, tak derekake. Kuku sing tuwa kumelun ngeneng piasanga pake kamengku sagung cacahan nanging sangat hangiki